luwer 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 Honda Allah dalah Allah aduh udah woplok sisan ya. Apa sih? Rego promo iku arek gayeng ya ngono. Ora ta sing kuwi. promo tanggal rikon bengi aku isin bengok-bengok. Yo Inalalah prei harga promo cepet. yo disyukuri mbangane prei yo ngopo? Harga diri. Ayo ki. Sukamari Suka Cahayu. Wonten laladan kliwonan Jero Regosari Sirangan Aji Saka. Ya. Ki jane ki jope Mas Kusis. Ning sebab sis ki ditis turah dikeke Pak Bayar. Konco ki sing apik ngono Dari kuwi. tahap dhuwur sis. Bayani di bawah garis. Lah yo ngono Garis kok yo. kemiskinan. Mono promo Melinting ya. sama. Kadang pisan saking Detis Karangkung Kali Jambi. Oh, caket mawon. Caket. Kulo salam diaturke sik. Nggih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan sugeng lenggahan kanthi sekeca ugi sugeng pepanggihan kula kaliyan sarombongan Aji Saka. Gerong balap liar. Campur sarine apa ndak? Kok sik emoh aku. Kok sik lagi nih? 15.000. Oh satu lagi pisan kasuk Aji Saka. Ora nggo trail down blok trail iya. Undiran gulune lagu iki tok metu. Iki tok wis gayeng. Nah, rasa nggo lagu. Wis iki ae. Alah Gusti. Oh alah, Mas Tunggak. Oh, Mas Tunggak. Besan saking Kali Jambe. Alah, mboten napa-napa kula nggih kuli. Ah nggih, niki nyuwun lagune napa? Mengke mawon. Oh, siap. Oh, nggih. Oke, Pak. Wah, lagune kawin dikontrakan jare Mas. Kawin kontrak. Kawin kontrak. Lah yo nang kontrakan lah. Ya kene. Terima kasih Bapak nggih sekecakaken. Jok dibalikke kursine. Oh iya lali. Mau unjukane Pak Ebok kakai ngene malah. Nah, ngapunten nggih Pak, ngapunten saderengipun. Ngapunten nggih Pak nggih, mon sekecake nggih, maem soprien nggih. Ya ki kae laras-larasan sik. Nonane. Ae sipul ngono napa? Oke Pak, Put. Kemane tumut mboten? Mboten kali kula mawon nggih, mboten sakali garwane. Ampun Sis, nggih. iki garwane Mas Sis. Lah iya. Napa dereng sadar? Nak jenengan garwane iki dereng sadar. Kaya ngono kok. Lorno larane wong loro.
ora kaya wong kang lara ati atiku kang nandang wuyung yen awan ora doyan mangan plesak-plesi sawengi tan bisa turu aneng parat nora krasan pengen weruh weting ati kerep bablas ki suwe kuwi gimeng lho apa iki bakal dipotong darno nang apa 15.000 sing delok ngono ya cair oh dek iki wis oleh akeh kok iya to Iya. kamisol bedah ki wis masuk ya wis DM to urung kok iki aku waduh langgame ya aja manut sing kurung kelapa Janela. Mas Heri iki janela tenan. Piye ta? Atase wong siji ceklane telu. Jane kene iki kae siji kok Mas aja ngasih leren butuhe. Lah ya kupeng sisan. Elak tenan. Lah ya jumbo kok ya. Titele kan ya saorarane ki ya dalang. Dadi ki apa-apa ki ya iso. Nah isone ki iso. Ekonomine ki. Kelas iki ekonomi kok ora yo ngesakno. Yan konyiksaan. Kon ngrampungke. Aku anggere ro Pak Sukiman ngadeg ngono ki ndang gage-gage ngono lho. Iya Ji. Duduk aja sayang, duduk. Oh, ngadeg terus. Kaya ngono kuwi kok piye. Gawe-gawe lho, Pak. Kok terus ngadeg terus iki kok ora jimpe piye. Ora kowe mau ki ngadeg ki ngopo? Joget. Joget iki lah ndi awakmu obah wae ora kok joget. Ngene mah. Ngono yang njaluk bayaran larang lele. Wis kok. Wis piye? Oh. Tipis banget. Dicukuri. Syukuri. Iya. Ya aku ya syukur. Sithik disyukuri. Penting but gawe ngono Ya ora apa-apa. Wong nggur kacek pira to, Jo? Kacek 400. Ora, sithik kok ya? Iya. Sithik kok. Promo. Dek ini yuk oke, banyak kamu kemarin banyak kok. Double. Promo. Dah,
Makaten langgam muyung cengkok sange sampun kanturaken. Cengkok Jepang kok. Lah iya, paman nderek monggo.